Siap, semen merah putih sama peternak dari Bumi Aceh, pemilik Sinyo atau Ben Sinyo. Lepaskan, lanjut. Aduh, masnya jatuh, dijatuh ganas. Aku wegah mas, aku wegah tenan, sampeyan ojo sembarangan. Wegah tenan mas, kowe ojo nuruti godane setan. Kowe ojo nggodha aku golek ilmu nang pondok pesantren kono. Para dhisik mengko dhisik mengko mundak dadine ora apik. Ya Allah nyuwun ngapura mugi tinebehno saking Gundo Rentono. Ya Allah Gusti ya Rabbi mugi tinebehno coba bilai. Yo hilang hasil Gusti Gusti nyuwun masukane jenengan niki lek matuk gitu karena boten mungkin digandeli niki ngaget ya Mbak kalih ngarit kalih nunggu dasanger katang nek matuk njing jawabane tak lanang enten malih dadi separuh nek bentah gek diundang lek ora ya ndorong nang omah turu karo putune. Dodo di bau, ini kau tahu kan begitu lagi kita rambutnya. Nah, oh, banter, udah, asik. Promotor harus ingat, ojo mesok jago, udah dibesok bangga nyangengsin. Permisi mbah, kulon nuwun, nopo mriki daleme mangun. Sing kondang dadi dukun, tangga mesti mantun. Dadah putri namine Atun. Kula niki estu badhe padon capi wuyo sane capi udon. Pripun dukun kersa paring pitulung Sang Putri Atun mbah kados kula nggih purun mesti enggal mantun. Permisi mbah matur nuwun, terima kasih alias matur nuwun. Sakit kula pun mantun diparingi Atun, sakniki kersane kepripun. Kula tindak anake wong tani utun, sugih beras kalih sugih pantun. Pripun mbah pripun dukun ampun terus melamun.
Dos pundi mbah niki tumbasanipun mbah namung